Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basa tilang ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa nakhusu khususan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Usman Kacoran Magelang ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Ali Maksum Krapya Yogyakarta ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Jalil Hasyim ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Romo Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Kurmain Bazaujati wala hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati pun kentoaken ahli lan warisipun Pak Supri Suprianto nggih sekalian garwa ugi ahli waris kula panjenengan sami ingkang sampun sumare wonten alam barzakh. Mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami dalu ingkang insyaallah berkah menika Allah Subhanahu wa taala kerso paring pangapunten dateng para arwah engkang kita maksud sareng-sareng Allahumma ala hadihin niyah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah illadhi khalaqal insana wa'allamahul bayan huwalladhi syara'a lanal islam wa kataba 'alainal khitan Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh syahadatan mil al-mizan Allahumma salli wa sallim ala habibikal mustofa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa manittaba'al huda mata mati syuhur wal azman qala ta'ala
Summa awhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wa qala aidun ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa may yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ustad, para kiai sedaya ingkang insyaallah kula emban dawuh sabdo fatwa lan mauidhipun. Bapak Kepala Desa Desa Grogolan Kecamatan Dukuhsedi, saperangkatipun ingkang kula hormati, grup selawat apa iki Mas? An-Najwa dari Jogja. Ingkang kula hormati keluarga besar Pak Suprianto sekalian langkung-langkung nak Mas ingkang dipun khitanaken di Ahmad Aprendi Wirlianto. Ingkang kula hormati Bu Bapak ma'asyiral hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, muslimin muslimat, sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Milai dunya menika ngantos binjang wonten ing akhirah. Allahumma amin. Ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillahi rabbil dalu ingkang insyaallah berkah menika Pak Bu. Kula mboten nyono, mboten ngira bilih sekitar jam sedoso kula sampun marak sowan wonten ing Grogolan. Kula niki wau pun bali. Ora ana sing nyegat mosok kiai kon goleki dewi. Kula ngantek dugi kedawung mriko. Dadi ora ana, kula pun bali mosok wis mulih. Ora arep ngaji, ora ana nggonane ra roh. Nggih, kula. Dados jam 09.00 seprapat kula sampun wonten Dukuhsedi. Ngalor terus menggok kedawung. Lelek ana sing nyegat kan kepenak. Nggih. Bengi-bengi kon goleki nggone. Lenil pun mendadak. Ya, wakula mau pun pun balik. Wis ora iso ngaji. Balik. Kula jujuk-jujuk dek wayang. Ya. Dadi kula teko niki wau telat napa pas? Pas napa telat? Sing muni telat kualat. Pas napa telat? Ngene iki lho eleke wong Grogolan. Wedi kualat jawabi nggih loro nggih, pas telat ya Kiai. Mbok arani pas ya syukur alhamdulillah. Mbok arani telat aku protes wong undangane panitia iki bar ngisak kok. Kula niki sik pengombe ora wani. Mergo napa abot-abote wong ibadah niku ketoke sepele ning dadi gawe niku siji nepati janji.
Allah Ta'ala nek gunggung wonten Al-Qur'an sekeco sanget. Wa anfu alon-alon nggih. Cara jawane Gusti Allah dawuh kowe kabeh wong grogolan nek duwe janji karo sapa wae tulung janjimu tepatano. Dawuhe Gusti sebab kowe iki percaya ya bakal mati. Gak percaya yo mati. Ngandel yo mati. Gak ngandel yo mati. Bu. Jenengan ngertos sing digawe mikul wong mati. Cara grogolan apa? Kendusa. Cara ngen kula krendha. Cara tahunan Jepara niku erang-erang. Cara Kudus cekatil. Mriki napa? Gendusa. Ki. Wong grogolan niku nek ana sing nembe ninggal. Nembe digawekno gendusa tah mbon enten sing dadi. Pun enten sing dados. Mangkene teng pundi? Sarean ibu mau nate njajal niku diterangake wonten kitab ulama sepuh naminipun kasifatu saja gendusa niku sing mesti iso omong. Ning kacake kula sampean mergo kupinge wis kusumpelan corona iki mah. Dadi ora patek krungu suarane gendu bandusa. Kula niku nembe wingi ngaos wonten kecamatan napa menika wonten kabupaten Sampit wonten Kalimantan Tengah. Kula nembe ngaji nerangke ngeten iki. Terus diceplek karo panitia. Nuwun sewu Mbah Kiai, nggih. Jenengan niku Kiai adoh-adoh. Pesawate empun muni durung hotele. Dun jenengan teng mriki kok ngaji. Pengajiane jenengan kok ora benek muni ngono. Lah pengaji aku sing ora benek iki sing endi, Mas? Jenengan kok nerangake bandusa iso omong niku napa bandusa duwe cangkem. Muni ngono, Pak. Kula matur, Mas. Ora kabeh barang sing iso omong kuwi mesti duwe cangkem. Lan ora kabeh barang sing duwe cangkem kuwi mesti iso. Lho, mosok Mbah Yai? Kowe rak ya wong Jawa to aslimu. Nggih. Kowe tau menangi para nalika nang Jawa sing jenenge barongang ngerti apa ora? Ngerti wis barongang sampean? Kene digunakake nek pendak apa kuwi barongange? Nek ireng-ireng to? Nggih. Barongang kuwi ana cangkeme apa ora? Kowe tau krungu barongang tek tahlilan. Tambatan itu to? Kuwi padahal duwe cangkem. Ning ora iso. Kowe nok Kalimantan kene ya wis iso tuku TV, Mas. Sampun, Mbah. TV-mu ana cangkeme aku muni ngono. Mboten enten.
TV-mu ya iso pengajian, iso nyanyi, iso berita. Saben dinten mbayai. Lah kuwi rak ya kowe kudu ngerti. Sing duwe cangkem malah iso omong, padahal sing duwe cangkem malah ora iso omong. Lah omongi bandusa pripun? Engko bengi jam 3 sampeyan teng sarean sampeyan dingkek ora krungu kowe. Unzur bi aklik krungu murak teklik ngono. Anal muhayya linaklik krungu mu. Ana sarirul manaya kam sarin misli bi mislik. Cara jawane ungdur bi aklik hi wong grogolan kowe mikir nganggo pikiranmu sing sempurna. Anal muhayya linaklik aku iku disediakno kanggo mindah awakmu mulai ngalam dunyamu tekan ngalamku bermu. Ana sarirul manaya aku iku dadi tunggangane wong sing do mati-mati kamsarin misli bi mislik pirang-pirang wong sing do mati nunggang aku teko sprene do ora bali. Mula to wong grogolan kowe nek dituturi kiaimu do rungokno. Aja preh kowe iki sugih, aja preh kowe iki pangkat. Apa anggitmu nek wis sugih pangkat iki malaikate mundur. Nggih. Nek pangkate wong Indonesia iki paling dhuwur ya Jokowi to niku. Mergo dadi kuwi wis suwene ora punjul saka 10 tahun. Dhuwur ndi karo Fir'aun. Fir'aun niku lek dadi raja dadi presiden iku sak umure atusan tahun. Fir'aun ya mati kok. Nek mung sugih wong pati wong grobogan duwite pirang mil. Sugih ndi karo Raja Karun. Raja Karun niku nate pamer bondo. Bondone dokok non jeru gedung. Gedunge dipasang lawang, lawange dipasang gembok wonten apane? Kun sepira to gedene kunci saking akeh. Ditumpuk dadi siji nok tengah alun-alun. Kon ngangkat jaran 40 jarane ora kuat. Jajal paling sugih wong grogolan yu. Kuncine sileng talek nonok kucing kucingnya jekuat melayu berarti sugendi karo Karun. Karun yo mulo aku nek dituturi hati-hati rungok nong saat niki kula niku nek nuturi wong kampung niku wegah pak doang gak nek sing nuturi kok kiai kok liya desa wah rumah saku tumplek blek sing teko ngisor gedangang barang yana wonge. Nggih. Nek sing nuturi kok kiai tanggane dewi. Apa meneh kok kiyaine ra duwe tur wis tuwa sisan. Ngoten niku doanggak kok. Apa meneh kok teko wong semene akeh iki do gelem. Wong karek ngrungokake wis do ra gelem kok. Anggite nek wis kiai kok luar daerah rak juara. Kiai kono kene iki lah padha. Mula kula niku ndek biyen nalika tesih alit anger mapan turu ngoten niku dilus-lus bapak kula. Bapak kula niku dicoba Gusti Allah wonge ra duwe larene kathah. Kula niku nomor 11, tunggal kula sedaya gangsal 11. Nek kok anggere menilah tak sawat Ibu. Berarti ra ngenyek Pak aku kowe. Ibu ingkang sepuh menika kagungan 10, ibu ingkang nomor kalih kagungan gangsal.
kula nomor 11. Tak kulip kepengin piye besok anakku ki uripe genorangga genora kemaki awet tali tanggal arep mapan turu ngeten dilos-los karo muni ngene Pak aku yu jeling we aku dadi menungso aja angga sok nak mati tumempang sing muni becakmu sapa sing muni becakmu sapa ana wong grogolan mati dibecakno ha sempal kabeh mayite kok baleni dadi menungso aja angga sok nak mati tumempang konyang kubur lebok non luang landa dihuruki pacul diidang idang Allahumma salli ala gak percaya yo mula saking prihatine Pak Suprianto nyunatno putrane ngrawuhno wong semene akeh iki karepe Kang Pri kok kepengin wangono yo ora Kang Pri kok kepengin mamerake omahe nggih wong omahe Prianto yo ora patek ijape omahe bupati rak yo to kanthi tawadhu emana Kang Pri niki nyuwun ikhlase kula panjenengan sami dijak ndongakno Dik Muhammad Aprendi sing disunatno niki muga-muga dados putra ingkang alim tur saleh alim tur saleh alim tur saleh Allahumma sebab Kang Pri iki ya menawa tau ngerti biyen tau ngaji menungso iki besok nek mati kok arep digawa nang kuburan cara nggen kula nek arep digawa nang kuburku mayite kok nang ngemper ngono sik terus Mbah Mudin nyedak diparingi mik ngeten iki disalurno ana son cilik ngak-ngik ngono ora kok son gedhi ngene iki ora ngono wong rogolan ana sing mati diundangno son gedhi ngene iki ya ana ana ora wak ra son cilik ngono ra terus Mbah Mudin ngendikan mayite iki dijalukno ngapura karo dulure, dijalukno ngapura karo tanggane, kancane karo keluargane sekaligus dijalukno pamit ngono nek cara nggen kula. Cara kene dipamit kesik apa langsung wud? Pamit ra. Jebule mayit niku nalika dipamitke pokoke titeni mayit itu anggere ape gonong kuburan kok wis digawa metu ngliwati lawang niku nyawane iki durung adoh ijeh nok sisi yang jasad ning ora kantil mergo nek kantil ndeke nek kantil ndeke bu sampean niteni apa ora anggere ijeh kantil ra urip ta nduk ini kok tak sawat lho pak, ini kok tak sawat lho, ini pengajian lho bu
Bu. Angger ijek kantil ra urip ta, Nduk? Kowe ya krasa. Maksudnya nyawa goblok goblok. Assalamualaikum Muhammad. Lah nyawane mayit niki gembor gem. Kowe aku bakal nglakoni. Sing digembori iki nomor 1 anak. Bojo kaya kowe-kowe niku kuwi nomor 21. Nah kok sing mati iki wong wedok. Ngono kuwi bojomu nok sisang etak-etake ya nongas nangis nongas nangis ngono. Ning nangise wong lanang ora kok sedih iki mboten. Malah alhamdulillah aku entuk kesempatan rabine. Mbok nek ora kowe ya aja menteleng wak nyatane ya iya. Ngira Pak? Ngira Bu? Ora urung nganti 40 dina ora ya wis kawinane ora. Wong potongane wong lanang kok. Lah nek sing mati ki sing lanang ya. Sing wedok lek nangisi sak direwangi ana sing nibo nangi nggen kula wing anake nak genten. Mayit nembe kula dongani lho. Bojone teng sisan. Kok nibo blek kula lirik. Lah bocah kuwi rak ya semaput. Kula nggih sadar. Entak delok iki omahe wis wayahe dandani bocor kabeh. Rek anake cilik-cilik 5, sawah ya babar. Tegal ya babar. Rek sing tukang goleke pangan mati sisan. Jajal pomo kuwi nglakoni bingung apa mboten? Bingung mboten? Bingung sing ape ngopeni rondo anake 5 sapa? Kok batek sempal gegerik. Nggih. Selala Muhammad. Ngeten iki mayite geger gembor-gembor. Mula sampean titosi, grogolan iki kapan ana wong mati kok arep digawa nang kubur. Mayit kuwi anggere wis ditokke saka lawang, nok ngomak ngarep lokasi ngene iki kok ana pitik nembe mam. Tamat nang kok ora rasida mangan tak ndengkleh ngene. Kupinge rada utik-utik. Mergo apa krungu suarane nyawane mayit. Lah aku kuwi kupingmu kupingku wis ora krungu mergo keboran apa mau? Coronamu apa? Lah mayite gembor-gembor pripun gembor-gembore? Ngger anakku. Ngger putuku. Aja sira nangisi aku. Suarane sapa, Bu? Kowe gak ngerti mayit tak sawat iki. Berarti aku teko nggawa tekene mbok anggap kiai mayit ta. Baleni aturan rek elek. Suarane sapa, Bu? Mayit ngono lho. Ngger anakku, ngger putuku. Aja sira nangisi aku. Suarane sapa mau? Ancen bener kowe mayit, Adik. Sebab ing wektu iki aku wis ketekan janji. La ilaha illallah. Al-Malikul Muhammad La ilaha il Al-Malikul Muhammad wes. Assalamualaikum Muhammad. Mula sing prihatin perkara anak iki ora mung Kang Priyanto bloko. Nabi niku rapi-apike wong to, Pak Bu? Wong nabi niku diakoni Gusti Allah Taala kuwabe nabi ku awe cilik tekan tuwa blas ora duwe dosa. Kuwi para nabi.
Lah nek wali aku tak nyopot klambi sik sumuk. Selalang. Ana kipase ning rapatek banter aku dak kuat, aku kan awe cilik wong kota to, Pak. Kula niku kan awet cilik wong kota to. Kowe agek ndelok sikile ra ya ketara to iki. Ora ireng-ireng ngono iki. Selalang Muhammad. Tak terske nggih. Selalang Muhammad. Sampeyan nanti ya ro wali-wali mboten. Nek wali kuwi jendhe dosa ning sithik. Tapi nek nabi babar lah kiai-kiai ngene iki rada akeh. Tapi ya iki akeh RT. Bojomu RT. Lah nabi niku senajan ora duwe dosa babar blas. Ngono wae nabi-nabi niku yen sarendalu mesti nglegak-nglegak no tangi nglilir kuwi para nabi. Bu. Sampeyan nek dalu yo nglegak-nglegake tangi nglilir. Lha opo? Kok pipis ta? Ate kaya sapi. Nabi-nabi niku nek dalu nglegak-nglegak no tangi mergo emot pesene Gusti wa minal laili fatahajjad bina filantan lak asa an yabataka rabbuka maqaman ma'muda. Cara jawane wong grogolan mbok kowe nek bengi yen turu aja banget-banget lek mudhok kepenak ya ngger nang nduk dawuhe Gusti kowe nek turu bengi iku lho raketang sedilu kowe tangi yo lek wis tangi raketang rong rekaat kowe dosa nek wis salat saisa-isamu kowe dondu ngerti yo ya wong grogolan sejatine ndonga ing dalem wektu bengi ngono rata-rata akeh mandine tinimbang wektu rino dileng-eling. Bu. Bu. Ndonga nok nggone wektu bengi kuwi rata-rata akeh mandine tinimbang wektu rino. Mergo nek ndonga ana nggone wektu bengi kan ora patek ana saingane. Kok ora ngandel kowe. Ndonga ku nek ora ana saingane, entuke akeh tur gelis. Sampeyan arep tau jarah wali-wali. Nate mboten? Nang ngene jeng Sunan Kalijaga Kadilangu nate mboten? Kae nek arep mlebu makam ra dicegat wong ngemis to. Lha upama kowe iki engko saking senenge Kang Priyanto, pengajiane kiyaine sida teko. Ora bali. Saking senenge terus nyewa mobil, sesuk sampeyan dijak ziarah nang Demak. Tekan kono jam 2 awan, nek arep jam 2 awan kae nek arep mlebu makam ra dicegat wong ngemis pirang-pirang to yuk. Ngantek 10 dewi padahal duitmu sing receh mung karek 1000. Nek duit 1000 mbok ora dumno wong ngemis 10 uman pira? Uman pira? Hah? Uman pira? Uman 100. Nggih. Lah nek kowe engko bareng aku tekan loro kon jam loro bengi. Wong ngemis e paring-paring ijo ra karek wong loro to. Nggih. Lah nek duitmu 1000, mbok dumke wong ngemis mung loro man pira? Nek ngono nek siang wong ngemis pira mau? 10. Umane pira? Nek bengi umane pira?
nek ngono njaluk nok nggone wektu awan karo njaluk nok nggone wektu bengi hasilnya kathah pundi? Mula Gusti Allah nganjurno kowe kabeh nek bengi do njaluk mon mireng Pak Bu. Mon mireng Bu. Bu. Ibu-ibu nak bengi ya wis do njaluk. Kowe kok tak sawat lho Pak, kowe kok tak sawat. Iki pengajian lho. Bu. Ibu nak bengi ya wis do njaluk. Kok njaluk Pak Ane tak keprok ndasmu kok. Maksudnya njaluk kuwi ndonga, njaluk ki cara Jawa, cara Arabe. Ndonga. Cara ndonga kuwi cara Arab, cara Jawane njaluk. Lah nabi-nabi sing didonga, sing dijaluk, kuwi ora kok kepengin anake dadi jenderal, dadi presiden, dadi bupati ya ora. Jalukane para nabi kuwi sepele. Ora kok sepele. Ora ngono kuwi. Jalukane nabi iki piye to besok aku kene mati, muga-muga anak-anakku dadi putra sing alim, alimah, saleh, salihah. Allahumma. Merga nabi-nabi ngertos man taraka waladahu jahilan kana dhanbun amilahu alaihi kadukal mayasiya umri sakit ora iso medun tak penak tau iki kadukal mayasiya umri ya zainal baini kal yusri kadukal mayasiya umri ya zainal baini kal yusri inta ahlan nasi bin nadari jalla man sawakal ya rasul ya Rasul Allah ya Rabbi Ansha man batai yati ya Uhayna al-Jundi wal-Karami man taruka waladahu jamilan kana dhanbun amilahu alaihi sing sapa wonge wis mati glitak tengok-tengok nok jero kubu trimo ngenteni kia kok kiai kiamat iki kok awene pengalup kiai wae. Ana nek kuburan kok ngenteni kiai iki mbok ngenteni bekas sapa? Kiai do mati kena corona ngono kok. Baleni. Kok anggar muni kiai tak sawat tenan niku. Sing sapa wonge wis mati tengok-tengok nek jero kubu. Trimo ngenteni kiam. Nek jero kuburan ya ngenteni kiamat kok. Delalah ninggalno anak do goblok-goblok. Ngaji ora pecus mbayang babar mergane pakane makane ora prihatin anak awet cilik tanpa kon ngaji karo kiai madrasah ya babar pomene kono pondok pesantren ora-ora lah nasib pakane makane mati nok jero kuburan anak de goblok-goblok salat ora iso poso babar isane mung maksiat tekan kono-kono. Bu. Iki lunduk, Pak Bu. Dosane anakmu, anakku. Besok diakal dibiuk nono nggone wong tuane. Mpun mireng. Pun mireng.
dadi aku kowe iki wis tengok-tengok nang jero kuburan, anakmu do royal keplek teko kono-kono. Main minum teko kono-kono. Wong grogolan iki ana sing royal main ngono ya ana, Bu. Enten. Wonge ya melu teko rene. Wonge ya teko. Ya jek dulure Priyanto. Manggon ngarep pemberi. Bu. Bu. Anak nembi ngocok kertu, set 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 set. Malaikat teko nang kubur meneh nyekel sirahe pakane makane sing main cekel cek. Malaikat kondo takok sing main kae anake. Sebab aku kowe iki besok nok jero kuburan, kuwi jero anak putu sing urip nok ngalam donya. Cuman anak putu wae ora ora pakane maneh sing nok ngalam kubur. Ngene iki aku kowe iki bakal nglakoni. Dadi wong nang jero kuburan kuwi nduk padha karo wong ndelok tipe. Lah anakmu, anakku sing nang jaban kubur iki padha karo wong sing nang jero tipe. Ibu. Kowe tau ndelok tipe, Bu? Kowe ya nang ngarepan tipe kono. Kowe ya rasa imah, roh badan. Andim barang kowe ya ra. Saman ya ra. Kowe ya nok ngarep tipi kono. Kira-kira sok imah sing nok jero tipi andim ki ndak ya ra kowe nok ngarep tipi. Lah kaya ngono kuwi bakale. Aku kowe nglakoni. Anak nembi ngocok kertu set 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 set. Malaikat takok sing main kae anake. Sampai narep goro mesti mbok depi malaikat mripate karo jiduri rebana iki gedhe kono mripate telenge tok wi tapi lha opo kowe lah sampean tak kandung nggih niku anak kula malaikat nek wis kaya ngono malaikate tumandang pakane makane sirah dicekeli dijejek jejekno leke kondo iki lho kirimane anakmu mon meneng saya bengi saya ganteng leke keplek anake saya bengi saya ganteng leke do minuman anake saya bengi saya ganteng leke jejek nondase pakane maane mon mireng. Mila nek wis tak kandhani ngene iki sesuk-sesuk anakmu mbok sekolahke nang madrasah alhamdulillah. Mbok dokokke pesantren ya monggo kersa alhamdulillah. Nek nguk ewotene wis tak kandhani ngene iki kok anakmu ijeh mbok sekolahke umum tok. Aku ya ora serik. Wong swarga neraka besok mbok pikul-pikul. Kewajibane rasul nabi ulama wali kiai santri niki namung elek-elek. Innama ala rasulina banaul mubin. Kewajibane rasul nabi ulama wali kiai santri niki namung ele-ele. Ewotene kowe dileke kiai kok nggugu syukur sing tak jaluk. Ewotene kowe di eleke kiai-kiai kok etok-etok ra krungu. Anakmu jombok sekolahke umum tok. Aku yo ra serik kok yo wong anak-anakmu. Swarga neraka besok ndok pikul-pikul dewi mula kula yakin wong semene akeh iki kabeh kepengin duwe anak alim alimah saleh salihah pengen apa mboten kowe ya kepengin Pak Bu Bu sampean ya do kepengin duwe anak alim alimah saleh salihah
pun semerep dalane. Wis roh dalane. Maksudnya dalane iki dalane iso dadi alim-alim saleh-salehah. Lho ora kok dalane anakmu ora. Niku tak sawat lho. Assalamualaikum Muhammad. Mula Kanjeng Nabi rumiyin maringi wejangan Atibu awlantakum bisalasi khisal. Wong grogolan, kowe iki nek kepengin anakmu saestu dadi bocah sing alim alimah saleh salihah, Allahumma amin. Uripmu yo tentrem ayem, lek mung golek pangan diparingi gam, matimu husnul. Kanjeng Nabi lek dawuh ora usah ngelangil. Anakmu kudu didiang telung perkara iki mengko. Kon didik pirang perkara? Lah, telu niki mangke tak terangke kabeh apa loro tho wong aku wis mentuk sejam. Apa ngene wae wong aku besok tanggal 1 Suro ya ngaji nok Duku Seti. Iki Selalah Muhammad. Karang aku kan iki tak tak apa? Tak terangke loro dhisik lah so nek bar kok Duku Seti tak ampiri ngono apa piye iki. Saget apa badan? Nek ora iso ya ana syarate. Syarate apa ngaji ora usah ngelek-ngelek kancane. Ngaji ora usah nyindir duluri, ngaji sing penting nata awake dhewe. Allahumma. Kon nglakoni pirang perkara niki mangke? Ati-ati. Al awalu bi hubbi nabikum. Nomor siji anakmu yawit saiki didieng seneng karo Kanjeng. Mula nek duwe anak lanang iki jenenge wae kon nempleki asmane Kanjeng Nabi, nek ora Muhammad ya Ahmad Muhammad Abdullah sae. Muhammad Abdussalam sae. Muhammad Nur Kholis ana apa ora? Enten. Muhammad Nas apa Nasruddin nggih sae, termasuk rada apik nggih Mahyan Ahmad ngono kuwi. Karepe napa? Anakmu anakku kuwi tuwa-tuwane besok nalare kelakuane tindak lakune gen iso tiru akhlake Kanjeng. Allahumma. Allahumma. Kok Kanjeng Nabi iki apik-apike wong dielek-elek ya ora tau serik. Ditukari nggih mboten nate mbales. Wong kene sakwene ana corona-corona iki ijo do gelem berjanjen apa wis melu kiai-kiai radio kuwi? Janjen. Jajal aku tak maca nyaut apa ora. In udiya ya fuwala yu'aqib wa in qusima yasmut wala. Sing iso kok malah wong tuwa-tuwa. Mriki nek berjanjian dibak napa nasar. Abatanti ul imla bismillahil mustadirang baybal barakat alama ana lahu wa usanni bi amdim mawaliduhu sa'iratun. Ngono kuwi ya sudah ngerti artine. Lah wong kene nek berjanjian piye ngerti waca ngono. Rampung kerupuk dum. Kowe ki ayu-ayu kok goblokmu tekan.
Salam Ahmad. Kanjeng Nabi iki mboti elek-elek ya ora tau serik. Ditukari mboten nate bales. Mergo Kanjeng Nabi ngerti wong kuwi nek kepengin mulya donya, mulya akhirat. Keluargane tentrem ayem. Lek golek pangan diparingi gampang. Mati husnul syaratnya nomor siji kudu iso nata atine dhewe. Ora perlu serian, ora perlu panas ten, ora perlu drengki karo sapa. Wong ki ngalimo sundul langit. Apa lo Al-Qur? Kaji ping 29. Ning wong nalare elek atine elek karo dulure wira rukun. Karo tanggane ya babar. Aja ngarep-ngarep suwargane Gusti. Kiai mbek kiai kok ora rukun. Kene ya ana. Wonge ya teko. Boten teko. Kiai mbek kiai kok ora rukun. Suwarga nanti dulu. Tunggal wedel kira tunggal wedel. Wong omahe ya jet. Kakang. Lu bodho siji ngetan siji. Loro-loro ya babar. Salaman babar. Sepele mung perkara wates. Wange ya krungu. Wange ya krungu. Ya teko. Selala Muhammad. Mula kanjeng Nabi iki mbok yo dielek-elek ra tau serik mergo kanjeng Nabi ngerti, wong iki nek potongan pengen bejo donya bejo akhirat, omah-omahe yo tentrem ayem, anake gampang ditata, mati husnul syarate nomor siji jan kudu iso nata atine dhewe. Siapa ingin ke surga pintu selalu. Siapa ingin ke surga pintu selalu. Tak mudah dimiliki hanya tuh orang. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Ya Rabbi bil Mustafa balik. Ya Rabbi balik. Waufir. Ya wasi'al wa ufir lana ma malo. Selalam Ahmad. Mula awit saiki atine ditata ora usah sriang sing rukun karo sapa mawon saged Bu. Saged Bu. Saiki njajal tak tes. Bu. Upama panjenengan kuwi wis resmi dadi bojo kula. Upama tenan aku ya wegah ireng-ireng kok. Selalah Mamet. Kalih kula windi anak papat alhamdulillah. Aku jebulno alas dawa kono yang di bujune lagi meteng anyaran. Wong lanang kira ya kena loro, kena telu, kena aturane Gusti. Sampeyan ya wis tak kajekke. Mobil tak kei ngantek loro. Omah tak gawe ngungkuli nggone lurahe. Anak tak upeni jenengan ora usah kerja rono-rono.
cukup gak cukup jaga no kayane wong. Lah bojo kula sing nang Alas Dawa ya apa mestine jenenge bojo. Arep bodo wingi kowe wis tak gaki blonjo sek 19 juta. Alhamdulillah. Malah sing nang Alas Dawa mung tak gaki 10 wong urung ana anake. Esok kowe nang pasar kono blonjo wong arep bot. Bareng blonjo wis rampung karek ngadai belanjan noleh memburi ngono jebule bojo kula sing nang Alas Dawa ya nang pasar kono pas blonjo nang mburi muyu ndodok ketemu mboten kepethuk mboten kepethuk ta padahal wong pasar ki ya ngerti nek kowe ki bojone kiai tek pasar ki wong pirang-pirang poso-poso sisan bu ngono kuwi sampeyan petuk bojo kula sing kok Alas Dawa langsung salaman terus mesem apa langsung ngabruk mesem apa ngabruk swarga apa neraka swarga apa neraka pas anjane wong wedok rai-rai ngeten iki angel lho Pak sampean delokke wong wedok angger raine kok bunder ser pipi rada kandel mripat ora patek kadhup irung ra patek ndangir dadak lambe dhuwur iki kandel ngisor iki kandel mang titosi wong wedok sing potongane kaya ngeten iki nek dikandani menengan ning dua bleke amit-amit engko nek tekan omah ngilo ya yu lah nek wong wedok iki kok raine rada lonjong nek guyu pipine tekek mripate rada nyuleng irunge mbangir lambe dhuwur tipis ngisor ya tipis ning rodok maju semone merongos musapa iki rodok maju gualake Pak mula aku sing mesti ngaji dadi wong wedok-wedok niku sing mesti prihatin mergo kula ngertos dawe Kanjeng Nabi sok mbien neraka jahanam rata-rata sing ngebak iki wong wedok-wedok ora kok kepring krana Kanjeng Nabi iki serik karo wong wedok niku mboten ning sing mesti niku napa mergo wong wedok niku angel ditata nek soal ngajine no juara Pak wong wedok kuwi cuma sore ngaji setu sore ya ngaji akad esok ngaji senen esok toreko rebu bengi pul neng ya mau ngentok ngalor ngidul ngetan ngulon ngerat ngeret kudung pamer seragam tekan omah podo wae sing lanang sekecap wong wedok telung sing lanang telung kecap ah wong wedok anger semindem memang nyinceng rok sesisih ngukur pupu banas pati ketok kok apal-apalane terus nantang nes kok yang ngene iki lho Pak amo aku pegatan-pegatan ora dadi bojomu ora padheken Malaysia masih menunggu kedatangan gua Hong Kong masih menunggu kedatangan gua anggite wong wedok kira tekan Malaysia Hong Kong rak juara ana sing kerja teng Hong Kong nek ana kan mesti ngerti kula ta wong kula setiap tahun wonten Hong Kong wonten terakhir sak derenge corona niki wonten kota Wancai Hong Kong malah sing kerep metuki kula ibu saking Alas Dawa omahe sisih alun-alun lapangan Assalamualaikum Muhammad alun-alun nek lapangan ra alun-alun iki kok goblok men ta kowe iki bedane lapangan mbek alun-alun ya apa kowe ki ayu-ayu nyoto goblok tenan iki. Ora pengalaman ngeyel. Kuwi pomo bojoku tak tekek gak iki. Salam Muhammad.
Anggit mau wang wedok kena tekan Malaysia, Hongkong tak juga ada. Wang wedok kue apa lo Al-Quran kaji peng songo likur. Kau jangan angan iso mlebu swarga nduk. Nek ora entuk ridane bojo lanang, mbok nek dikandani kiai iki dijembreng. Wong wedok kuwi nek wis ndi bojo elek, wong kuwi wong lanang. Mlarat wong kuwi wong lanang, gendenga wong kuwi wong anane kowe wis gelem dadi bojone kudu wanita apa mestine ngalah sawetara nduk syukur kowe nek karo bojomu omong sa omong wis dituturi kiai ngene iki nek iso basa sanggup bu sanggup bu sampeyan nggih ngandel pak sampeyan ngandel pak aku ya blas. Wong semene sanggup kok kudu ngijo iki potongane rondo kok. Selala Muhammad ya. Ancan rondo zaman akhir saiki dok semrawut. Nek rung di bojo sifat wong dibasani. Sifat wong dibasani. Ndi bojo tenan ke sing lanang sekecap wong wedok telung. Mula rata-rata wong omah-omah ki sing mati dhisik kira sing lanang. Ya lah ya Allah. Pak. Kampung kene iki jumlahe rondo karo duduk kathah pundi? Nah ora ngandel. Malah amuk-amuk. Sing teko ni paling-paling dudone siji rondone 10 kira. Berarti sing mati dhisik lanange apa wedoke? Gini yo kok rata-rata sing mati dhisik kok sing lanang mergo saking ra kuwate nampa unen-unenane sing wedok. Wong wedok ki mbok kelelar-kleler ngono nek nguneni sing lanang ki ngungkuli 27 silet tok. Wong lanang ki gagah kaya sena, brengose nyekethet ngungkuli Saddam Hussein. Sing mesti wong lanang niku ringkih. Disentak wong wedok sepisan arah anclop tarok kau orang ngandel kau engkau nak net kano mah jajal loyu bujumu kita sentak ang sepisan ngono bay ujute ya turu awar kau yang tamat tongko mata nerak ketap kedi berarti sebab wong lanang yang kau ini sentak sing wedok sepisan ke hati nih tato nawe saat ini tato mangan ora doyan ngombe ora kolu sing diserbu mong udut baik. Nanti ora cekah-cekah watuk. Mula wong wedok ki sing mesti ape gonta-ganti bojo ki gampang. Angger bojomu teko sentak, teko sentak, teko sentak. Selalu ora ndek penyakit watuk. Ngik ngik ala. Wong lanang ya ngendi watuk ngik ngik ra ya wassalam. Mula kanjeng Nabi dahuh ayyu mamra'atin adat zaujaha bilisaniha ja'alallahu lisanaha yawmal qiyamati sabi'ina dira'a. Ndi kapan ana wong wedok uripe kok galak karo sing lanang? Mriki nggih enten, Pak. Ora takok kowe. Ora takok kowe. Gile. Pak. Kene ya ana wong wedok galak karo sing lanang ya enten. Wonge ya teko. Teko. Manggon ngarep apa mburi? Ngarep kok kudu ngapa? Ya berarti ya iki. Bu. Wong wedok iku kapan kok uripe galak karo sing gawe ning ngondomono sing lanang nek demeng ra wis-wis. Wong wedok tak elekake nduk, pumpung durung kasep. Kowe besok nek kowe kok ora tobat karo bojomu, ora njaluk ngapura. Ngantek mati kok kelakuanmu aja kaya ngono kuwi. Besok no ora-ora masar diancam dening Gusti. Ilate wong wedok sing kaya ngene iki bakal diolor dening Gusti Allah didadekno 70 dira. 70 dira iku sak benggangan cagak listrik ini 50 meter.
dadi aku kowe iki bisa nano ora-ora masar ro wong wedok ilate turah pirang-pirang meter kebidak-bidak wong pirang-pirang ya kaya ngono kuwi wong wedok sing uripe galak karo bojone. Mula kowe nek kepengin nyidam ilat rodok dawa terusno pumbung waras we. Hati-hati. Mula gini ya sholat di mulangi konok musola, sholat mulangi konok masjid. Karepe ngono gini so rukun karo sapa. Uang kini rukun gulik pangan kio gampang. Mergo mau malaikat rahmat sing andum rizki medun. Contone tiang Mekah, bu, wis tau ora Mekah. Ndumpel ngulon terus. Wis ta ora ndumpel. Lurus. Sampeyan niki besok ora Mekah Madinah gumun. Kono ku omah paling elek tingkat 20. Omahmu tingkat pira? Wong siji botane mringis lu bapak-bapakna kok. Selalam Ahmad. Mobile wong Mekah Madinah niku paling sithik iki 50 mobil. Kowe duwe pira? Lah iya kok. Lho kaya ngoten niku ndung mbut gawene napa Mbah kok sugi-sugi. Mbut gawene wong Mekah Madinah niku nek mbut gawe sepele. Apa meneh wong wedok-wedok kaya sampean-sampean ngene iki teng mriko nganggur-nggur. Gaweane hanya 2M, 1 macak, 2 manak til. Ora kaya wong kene kok ndaut matun ngedos. Eh aku ora ndek nganane wong grogolan ki wong wedok ki iso menek klopo apa ora kok. Tobat aku ki. Ndak wong lanang timbut gawene napa, Mbah? Wong lanang ta mriko nggih mbut gawe ning sepele. Angger badhe salat subuh, ngoten niku kondur. Lawang ngeten iki dibukai. Dagangane gen ketok. Urung ana wong blonjo babar. Tinggal ngaji sekedap. Ngaji urung nganti rampung. Rorone ku kebyak wong blonjo tokone. Ya Allah, metu siji mlebune, mlebu siji mletune ya Allah. Bareng jam 12 krungu swara. Lho wong nok jero toko pirang-pirang kok lawang ditutup bergedek, bergedek, bergedek. Sajadah ngeten iki mung dekake teng pundak. Cilik gedhe tuwa nom wut mlayu nang masjid. Duit miliaran iku sing kececer ora diupeni. Abot lek de mlayu nang masjid angger lawange ditutup bergedek. Padahal iki pomo rasa mlayu ki ora keri. Pomo Mekah Madinah niku nek muni azan nggih alus. Allahu Akbar. Adane wong beda nek Purwodadi nate dugi Purwodadi. Purwodadi niku nek adzan kasar. Allahu Akbar Allahu Akbar. Allahu Akbar Allahu Akbar. Purwo. Allahu Akbar Allahu Akbar grogolan. Nek Selasa pajar sapa sing adzan? Nek kok adzan, sampean iki besok tekan Mekah. Ndelokke kiyaine niku mawon nggih alus. Ngimami traweh niku rong jam setengah. Wong aku ora traweh nang Mekah ya gekno corona-corona iki. Kaya ngoten niku wong jutaan ora ana wong nesu, ora ana wong gembremeng, malah panggonan keroyokan ngimami alus jajal Pak Kiai kene iki ngimami nang masjid ana musala ora sah rong jam setengah karo tengah jam nek sesuk wong grogolan sida traweh apa ngaleh traweh apa ngaleh nek ngimami alus. Allahu akbar. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawm al-Din Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in
Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cara Pak Kiai mriki nek ngimami sing diwaca surate napa? Kulhu ya padha nggonku. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u ta'awurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladzina yudhahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum layaquluna munkaran minal qawli wa zura wa innallaha la'afuwwun ghafur. Assalamualaikum Muhammad. Niki wong Mekah ora ana wong cemuwit. Ngomah ora ana wonge. Wong meneh kok arep tipimu ni babar. Gowo Mekah Madinah ki ngerti, wong ku kapan ngakune ya Islam. Awake ya waras miris. Omah ya cedak musala, cedak masjid. Kupinge ya krungu adzan qomat. Lho kok abet don nonton TV abar ngutek HP ra gelem mangkat jamaah. Nek kaya ngene iki nalarmu, nalarku sedelok engkas. Kowe mati mlebu kuburan nduk rasa takoki malaikat mungkar nakir. Mayit teko langsung digecek ngono wae. Hati-hati. Mula wong iki gendengo elek mlarato. Angger kupinge krungu adzan kok atine kaya didodoki. Ana gawean ngopo wae ditinggal abote jamaah delok. Mburi-mburine kok uripe rak mulya. Insyaallah nek ora anake putune kok ora ana sing hafal Al-Qur'an. Allahumma amin. Hati-hati. Lah kowe kepengin ndi anak hafal Al-Qur'an kowe jamaah ora gelem kok. Abote mudho ndungeng, Bu. Umpama sesuk sampean ki meme gabe ampun panen apa dereng? Dereng. Dibanding lho. Lah upama engko kowe ki panen. Nggih. Awet esuk pirang-pirang dina ki ora ana panas babar bareng. Sesuk ki dina, sesuk iki kok panase kok awet jam 7 mak jebret wis panas. Gabehmu mbok meme apa ora? Bareng mbok peme jamur mbok erek-erek, Pak. Mbok eker-eker apa ora? Gen gelis. Jam 09.00 mbok eker-eker apa ora? Jam 10.00 mbok eker-eker malih, ngantek jam 11.00. Bareng jam 11.30 no kidul kono ana bocah nyeluki sampean nang masjid yo. Ayyanan fana. Ayyana al-falaq. Sampean mireng. Delalah nek kula desa kono ana swara gleger. Swara apa kuwi? Padahal ora mendung kok ana swara gleger. Kira-kira abot lekmu jamaah apa ngentasi gabah? Jamaah apa gabah? Swarga apa neraka? Syukur. Temen-temenan apa nggonmu jamaah zuhur ngilingan sira bakal manggon ning alam kubur. Ngilingana sira bakal manggon ning alam kubur. Allahumma salli
wasallim ala Muhammad wa asil bihi lil maram. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa asil bihi lil maram. Mula titeni to kowe iki anggar siji gelem riyadhah jamaah. Urusan dunyamu ora kepenak apa meneh akhirat Allahumma. Mergo Kanjeng Nabi dawu man dawama ala salatil jamaah lam yusibu faqrun fid dunya wal akhirah. Wong kuwi anggar kulinana salat jamaah senajan arep tani gak di sawah gak duwe tek arep melu-melu dagang gak duwe duit gak duwe mod arep melu calon lurah calon DPR ijazahe kobong. Tapi nek ngulinakno salat berjamaah nduk, Kanjeng Nabi jamin ora bakalan melarat dunia, gak bakalan melarat akhirat. Allahumma. Wes. Ambek aku wis meh entuk karo tengah jam kok durak gelem ngantuki pakanane apa to. Upama tekan subuh ya betah ya nduk. Agek iki kowe nyawang kiye ganteng ya. Salam Muhammad. Wis nomor loro, gelem ya nomor loro, gelem nomor loro ra urusan. Wassani bi hubbi ahli baitihi. Salam Muhammad. Sing nomor loro anakmu anakku didieng seneng karo keluargane Kanjeng. Lah keluargane Kanjeng Nabi nusinten? Utamane garwa ingkang paling sepuh Sayyidatina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Nak wedok ya, nak wedok ki? Ha, nak lanang. Nek wedok ki mangap. Era Saripah. Mangap apa melango? Rohmah. Ini mangap apa melango? Juriyah ngono. Beda nek lanang Salim. Niki mop ngo. Abdul Muthalib. Mengapa mengam? Nur Khalis. Allahumma. Mula rata-rata wong wedok ngene. Mula nek cara wong Wonogiri nek jenake mau sing gurine mangap ra gelem sarinem. Tul giyem. Sayem jari kem ngono kuwi. Selala Muhammad. Apa? Iki sapa? Aku kan Mahyan Ahmad. Mengke om. Kan durine ana tambahan. Mahyan Ahmad. Mengke om. Kowe Suripah. Awe cilik kok mengo wae. Sarinah. Selamat. Selamat. Guyon nggih. Nah, aku kowe anakmu kon didik seneng karo keluargane Kanjeng. Utamane garwane Kanjeng Nabi ingkang paling sepuh Sayyidatina Khadijah. Siti Khadijah niku nalika digarwa Kanjeng Nabi yuswa 40 tahun. Nek sampean ndak sana 40 tahun, Mbah. Hari gek 17. Mbah kira umur 17. 17 apa kira? Nek? Wita, nah ngono ya. Pat sudah rolas orang. Selamat Muhammad. Selamat Muhammad. Nah, kalau sampean ini hati-hati.
Siti Khadijah niku wong sing paling sugih sak Mekah pada waktu itu. Dunyane triliunan. Nalika digarwa Kanjeng Nabi, ngono kuwi sing nglamar iki mboten Kanjeng Nabi, Siti Khadijah nglamar dhewe. Ora kok Kanjeng Nabi nglamar mboten, Siti Khadijah nglamar piyambak. Bareng nglamar piyambak, saestu dadi garwane Kanjeng Nabi, dunya triliunan diaturke Kanjeng Nabi. Dene Kanjeng Nabi dunya triliunan niku mboten kok gura-gura mboten. Dugo manfaatno nggo berjuangake agamane Gusti. Ngantek dunyane Siti Khadijah habis, Siti Khadijah mboten ate protes. Kowe iki dapure ali-ali Mas Nom disuntik bojomu gegeri ra karo-karo aku. Mas Nom iki regane pira ta? Ngono disuntik bojone kok ape bodho kok geger ngono lho Pak Mu ora dijoli tangane pe bodho prutul meneh ngono. Diapure ali-ali Mas Nom kok kemletik. Siti Khadijah dunyane tril. Diatok dawuh ditindakno Kanjeng Nabi nggo berjuang ke agamane Gusti Allah. Dunya entek tenang. Muga Siti Khadijah ngerti wong ku nek kepengin mulya dunya mulya akhirat syaraté sing nomor loro aja dadi wong sing medhit. Selamat Muhammad. Kok Kanjeng Nabi ngerti wong sugih kok medhit bahaya. Bukan kitab nasuhi kulibat Kanjeng Nabi dawuh wa yusibu illatun daimatun. Wong sugih ki nek medhit ora lesuwe bakale kena penyakit sing suwi ora waras-waras ora mati-mati. Ya mbok Kanjeng Nabi ora meni stroke ya ini ki aku apa kowe? Tanggaku ya jono kok Bu, omahe ki madhep ngidul. Kula winganane ndek dina akad liwat kira ya sakake. Ndek biyen ki sugih-sugih wong, umure ki urung ana 40 tahun. Bareng ditinggal mati sing lanang kok ya Allah. Sapa meni persis tak kepruk ndasmu kok iki. Kowe do kepengin di penyakit ewe-ewe. Kedak men di penyakit ewe-ewe. Nek ora kepengin di penyakit ewe-ewe wit saiki aja dadi wong sing luwe-luwe kok kepengin di anak dadi alim-alimah saleh-salihah. Kowe iki aja nganti medhit karo gurune anakmu. Paham? Sing mulang anakmu sapa? Lho ngoten niku mbok ya kowe iki senajan ra duwe kaya apa, duwene kok pelem ra ketang loro-loro, diterke nok ngene gurune anake. Panen pohong ya ora apa-apa duwene pohong. Apa gumeh? Nek tak kandhani ngene iki aja sanggo uwang to iki. Aku wegahune langsung nggo uwang niki. Dikandhani ape ndak ngene kok. Bu. Kowe iki nek dadi wong medhit remuk apa meneh kok wong wedok. Lah kok kemropo aku. Kose. Kowe menengo ya yu. Kowe kok ora manut karo Kiai Remuk, glurungono bojomu. Pak. Pak. Saiki sampean tes sampean tak takoki, sampean semahur sesuai dengan hati nurani nggih? Pak. Upama panjenengan kuwi resmi ditinggal mati mbok wedok esuk utawa sore. Cara pikiranmu kowe iki rabi neh apa ora? Hoi. Ora sah wedi-wedi. Pak. Upama kowe iki tak ditinggal mati bojomu esuk utawa sore, cara pikiranmu kowe iki rabi neh apa ora? Ora tak takok kowe. Ora takok kowe. Rabi neh apa ora, Pak? Rabi ra? Yo rungokno. Ibu. Bu, kowe besok nak mati gelangmu mbok gawa. Ali-ali ndok gawa. Kalung ndok gawa. Kowe mangkat nang kubur, lamung digawani Pak Mudin lifafatani kain rong lem. Wa izarun tapeh selem. Wa khimarun kerudung selem.
Wong wedok iku nek mati gawanane kain kafan mung 11 meter ya, Nduk, cukup. Padahal kowe nek tuku no duku setino pasar kita kuwi semetere mung 15.000. Nek ping 15, 1.5. Kuwi wae mbok gawa nang kubur sing omah tangise mluro, padahal lekmu kangelan ra karuan beduk ndirandang ke jeno tengah sawah raimu lah rupa-rupa lumpur. Nggih napa mboten? Wong Jakarta ki rambutnya abang kayak disemir ya, Nduk. Nek rambutmu abang kuwi aku ora yakin semiran kuwi kakek yang panas kebrangnya ya kono iku. Ibu, lekmu kangelan sik kaya ngono kan. Ya Allah Gusti, bareng panen tok juta-jutaan. Masjid dibangun etok-etok ora. Madrasah dibangun etok-etok ora, musala bebar. Pekir miskin ora tau diupeni yatim-yatim, gak tau disan. Etok-etok nyantuni yatim ya pendak nek wulan. Suruh anggite yatim kira uripe pendak suruh. Abot lek modho ketuku gelang. Ora usah mbok tutupi aku wis roh. Bu. Padahal kowe iki besok mati kowe tak gelang kalung mbok tinggal, kowe ngerti. Bu. Kowe ngerti bojomu, kira? Kowe mati kowe tak matang 10 dina kowe kene entuk neh bojo wedok enom sisan. Kira? Wong wedok enom wong wedok saiki kan sedo nekat. Tua-tua sithik lah ngerberasi. Nggih. Nduk. Ora alat suwe kowe mati nang jero kuburan kene rabi meneh. Ibu, kira-kira gelang sing mbok las-losno tanganmu kuwi dienggokke kowe nang kubur apa dienggokke mbok nom? Syukur. Kalung dienggokke kowe nang kubur apa mbok nom? Ali-ali dienggokke kowe nang kubur apa mbok nom? Kowe nang kubur diremuk malaikat mergo kowe medhit sementara bojomu wis turu karo bojone sing eling kowe syukur insab la wa haima jika dirimu bernoda dunia hanya lah naungan tuk makhluk zakat karepmu ora gecek malaikat rasa-rasa nong sedekah karepmu diremuk malaikat syukur kayak medit karo ora karmu karek 5 menit nak kepengin ya ngundang dhewe kok aduh anggitmu wong lanang nek kesuwen nang dhuwur kok ya ora lemes kowe nek oh tak kepro ndasmu kok maksudnya ngaji lho mat goblok kowe iki kowe no karek no ngisor ambok turu karemu ra karemu sena dhuwur ini ya menggeh-menggeh WM ngombe ya kok ada anak rokok aku tak ngombe sik teka-teka udah ngapa-apa belas kok sudah iki mau diudek apa orang kena rata akal ya kalah-kalah dewi aku ya kudu ngene yo. Angene kok tak keprondasme kok. Beda ya Nduk nek jeru penak ya Nduk. Maksudnya ngombe goblok-goblok.
Nek jeruk enak apa ora? Wah, kliwat. Salalah Muhammad. Wis nomor 3. Gelem nomor 3, nomor 3. Kula njaluk esuk bar Jumat atase teng Meranggen. Ha wis 3 dina ki mau radus. Lah ndek wingi kula esuk wonten bunga wedung Demak. Tondek dalu kula wonten Ngawi, Jawa Timur. Ah ya Allah, awak rasane ra karuwang. Iki mbak kebrusuk-brusuk kandhawu ngono. Awak wis lah ya Allah, sallallahu Muhammad. Wasani biqirasalis biqiraatil Qur'an. Sallallahu Muhammad. Iki jikok si jedang. Nih jikok. Sa santri ora sa sini jin. Ah, cukup. Iya. Nah, weh, iki sing iki tak gumule. Sing nomor 3, kula sampean sami nek kepengin anakmu dadi alim alimah saleh salihah. Anakmu weh didik maca Al-Qur'an. Hati-hati. Mula bisane anakmu anakku do seneng maca Al-Qur'an ke wong tua ya kudu dadi conto. Mergo nang dinggon ki anak iki fotokopine wong. Mula omah apik-apik ngeteni iki bar maghrib aja mbok gawe nyetel TV, Nduk. Omah apik-apik ngene iki bar maghrib. Mergo omahe wong Islam ngeteni iki bar maghrib mesti dirawuhi malaikat rahmat sing andum rezeki, andum ketenteraman. Dadi aja nganti omahmu omahku iki urung gawe maca Al-Qur'an kok tipine membengangang. Kuwi sing teko dudu malaikat iblis. Mula nek iso duwe anak cilik salat nggih. Lampung anake dipangku disusoni madhep kiblat mriki ngulon to maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Thullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Ala sururin mawdunatin muttaki'ina 'alayha mutaqabilin. Yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariq wa ka'sin min ma'in. La yusaddaquna أنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. Sing lanang ya ngono, sing lanang iya, sing wedok maca Al-Qur'an sing lanang ya jangel, sing angel ki ndak sing lanang iya. Heeh kok yu sing wedok ki maca Al-Qur'an sing ndak ngerti ya. Ya sing lanang iki maca, sing wedok maca Al-Qur'an, sing lanang maca Al-Qur'an nok kursi ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yasha tanzilan mimman khalaqal ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu 'alal 'arsyi istawa. Juz bira 27. Sing gampang-gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal ayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul. Juz pinten? Surat apa? Tabarok. Mburine surat Al-Mulk, surat Tabarok, mburine surat apa? Mburine
Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun. Burine surat apa? Lah kuwi mau Al-Qalam. Burine. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Haqqatumal haqqah, wa ma adraka mal haqqah. Kadzabat Samud wa Adum bil qariyah, fa amma Samud fa uhliku bittaghiyah, wa amma Adum fa uhliku biri'in sarsarin atiyatin sakhara alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayyamin ghusuma, fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiya, fahal tara lahum min baqiya. Burine surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Sa'ala sa'ilum bi'adami waqi'in lil kafirina laysa lahu dafi, min Allahi dhil ma'ariki ta'rujul malaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Lah ngene iki nek kok pajar cara nggonku dina apa to iki? Ah nek salat subuh ya sifat langgar. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma bis samawati wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم. Burine surat apa? Burine surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا. Terus apa? Oh Allah. Oh Allah. Dzalika bi'annahum amanu tsumma kafaru fa tubi'a 'ala qulubihim fa hum la yafqahun. Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum ayaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum yahsabuna kulla sihhatin 'alayhim humul adu fa dharhum. Qatalahumullahu anna yufakun. Aku lega legu no. Selalah Muhammad. Hah? Nek kapitan nanya tone kulino maca ya iso. Selalah Muhammad.
wong kula ya alhamdulillah ana corona-corona niki kula badhi. Badine napa? Kula kandha cah santri. Aku sing dudu talakoni kuwi ngatamake Quran sak jerone salat. Nek ngatamake Quran sak jabane salat aku bolak-balik. Aku kepengin ngatamake Quran sak jerone salat. Tak waca maghrib, subuh, ngisak subuh, salat kuwi ya khatam kok. Alhamdulillah. Mila telu iki nek kowe aku gelem nglakoni, insyaallah keluargamu tentrem ayem, anakmu dadi bocah sing alim alimah saleh salihah. Allahumma amin. Astaghfi rabbal astaghfi Rabbi wa wafiqni ya Allah Gusti, mugi-mugi panjenengan dandosi dateng sedaya jamaah kula niki. Allahumma kandi iman lan Islam ati engkang suci sregep ngibadah lan sregep ngaji. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah ya mujib as-sa'ilin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad سيد الأولين والآخرين ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الذاكرين حمد النائمين حمدا وبنعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم انفعنا بما علمتنا يا الله علمنا ما ينفعنا وذكرنا بما نسينا إنك على كل شيء قدير. يسر لنا يا الله كل أسر فإن التيسير كل أسر لك سهل يسير. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلامذتنا وأهل بيتنا ولا جيراننا جمعيتنا هذه خصوصا keluarga besar Kang Supriyanto khususul khusus anak ingkang dipun khitanaken sedaya jamaah ingkang derek rawuh wonten majelis dalu menika ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair wala taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhulmi wa tayr. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahli taati wal ibadah wala taj'alna wa iyyahum min ahli al ma'asi wa syaqawa. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ibadikal mukhlisin al mukhlasin al khalisin العالمين الآملين الراكعين الساجدين ومن أهل القرآن العظيم ومن الذين أنعمت عليهم من الأنبياء والمرسلين والعلماء والأولياء والشهداء والحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند موتنا. حول علينا اللهم بإنسان سكرات موتنا حوّن علينا يا الله من سكرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الإصاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا بالدنيا حسنة وبالآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار ويا رب العالمين وصلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ibu bapak sampun kali jam kurang seperempat kula matur wonten sampun sepenjenengan kula nyuwun pamit sedaya lepat nyunaken pangapunten ingkang kathah wallahu alhadi ila tariqil huda wallahu yahdi ila sawa'is sabil wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.